Yuk. Prasetyo Lumantar, channel kita ada Isha Video Shooting. Selamat menikmati Mas Harto BBM yang ada di Arab Saudi. Mas Tarno Tania Jaya Tanjung Priyo, matur nuwun terima kasih. Mugi Mas Teguh Yamuko, Pak Suroto yang ada di Banjarmasin, Mas Bri Pangkalan Bung Asolole, Iji Kiwir, Iji Kiwir. Orang opo aku iki nyati wong liyo, orang opo, orang opo aku iki goning tresno, nanonan to ning nyatane sliramu larang ati, ati tatu ora bisa ditambah. Bali pokawe kelan rasa rasa tresno kliramu tapi iso jaga Tresno aku apa cewek?
ngoe eling marang keluarga tansah sumandhe ayam tentrem pangajap kelongan bola bali mojo larakan andengan ati matur nuwun Mas Kendrit.